Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa ta'ala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara banyak nikmat, di antaranya kita mensyukuri nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang pernah disyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yakni nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas asyhadu wal faro. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Sehingga kita dalam rangka datang bermajelis taklim itu diantaranya itu, yakni nikmat sehat. Sekarang kita sehat bisa hadir di sini atas taufik pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita syukuri terus pertolongan tersebut, taufik tersebut, sehingga kita mendapatkan pertolongan-pertolongan yang berikutnya. Dan juga waktu luang, kita meluangkan waktu sebenarnya. Ketika kita itu kemarin ono sing komen nang grup, wah iku semangat kita wong kerja kan ngono. Nah seandainya kerja iku semangat, terusan semangat taklime ya kaya semangat nek kerja iku wis cukup hebat saja nih. Padahal seharusnya enggak, seharusnya semangat taklim itu lebih semangat daripada semangat kerja. Karena apa? Bermajelis taklim, apa mencari ilmu itu ibarat makanan dan minuman bagi ruh. Sedangkan apa itu kerja mencari makan itu juga makanan dan minuman bagi jasad badan. Penting mana? Sebenarnya sama-sama penting, cuma yang lebih lama hidup nanti itu ruh. Sehingga sebenarnya semangat kita bekerja itu harus, semangat kita beribadah itu paling tidak lebih semangat dibandingkan semangat kita kerja. Mulane wong nek sing wis kelase itu ulama-ulama kelas apa ibadur rahman, itu mereka itu ibadahnya lebih semangat daripada kerjanya. Bayangkan mereka itu kadang sampai setengah malam penuh mereka itu bermutolaah, semalam penuh mereka sholat, semalam penuh mereka baca kitab, semalam penuh mereka baca Al-Quran, mulai jam 12 malam atau lebih atau jam 2 itu mereka, atau jam 3 mereka itu benar-benar berfokus, padahal ngantuk-ngantuk wong rino bar kerja padahal kesel. Itu pun mereka berfokus karena apa? Lebih semangat, karena semangat itu yang menjadikan badan kita kuat. Contohnya ya budal mergawe iki misalnya gajian bayarannya akeh, awak rada paling greges sithik tetep budal. Orang arah ra budal. Ono lemburan sing kira-kira gajiane akeh tetep budal nggih. Lha saumpama ketika salat malam iku dinilai nggih, misale sak suwengi misale utawa sak wulan misale gelem salat malam dibayar 100 juta misale, wong ora ngarah ngantuk. Padahal 100 juta iku saithik cara dienggo bayar salat malam.
Nggih. Saiki iku 100 juta iku cara duit nono tidak terhingga nggih. Kita gak iso ngarani akeh sak pira terserah Allah Subhanahu. Harusnya lebih semangat. Ketika kita semangat nanti apa gak ngantuk, Pak. Maca Al-Qur'an yo gak ngantuk. Onone maca Al-Qur'an ngantuk iku mergo gak ono semangat juange. Lah nek kok mergawe kan ono semangat juang. Wah, iki kok bayaran sakmene. Mergo iku termasuk semangat juga nggih. Bayaran sakmene mosok mergawe tenanan kan. Mosok gak nang budal absen. Nyatane semangate ra kaprah mergawe nggih. Bahkan mergawe ku tiap hari kita kerja lho. Lah kenapa kita taklim 1 minggu sekali gak semangat. Nah, ini termasuk diantaranya seharusnya seperti itu. Iku bagi orang-orang yang sudah tercerahkan nggih. Yani hatinya sudah benar-benar sadar nggih. Nek benar-benar sadar itu nanti insya Allah setiap malam bangun itu tidak akan susah nggih. Ya, nek bangun saya susah berarti urung kesadarannya urung penuh nggih. Cara wong ning donya iki ibarat wong turu sik ngipi deh. Ibarat ning donya wong apa iku dene sik ngipi nggih cara mono nggih. Sik ngipi. Dadi wong ngipi kene donya kaya wong ngipi kan sedelok tok nggih. Dadi sehingga dia berani berbuat maksiat nggih. Dadi semangat mawon nggih. Dadi dipikir terus bahwasanya ilmu itu nggih, ilmu dan amal itu adalah makanan untuk ruh kita nggih. Ruh kita akan sehat nggih ketika kita itu benar-benar bermajelis taklim, benar-benar beribadah nggih. Ketika ibadah kita lesu, ruh kita juga lesu. Mulanya aslinya di dalam jiwa yang sehat terdapat badan yang sehat. Sebenarnya sing bener ngoten. Mboten di dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat, mboten terbalik. Nek jiwane sehat, badannya sehat nggih. Mulanya banyak kasus penyakit itu karena jiwanya tidak sehat. Jiwanya menyimpan dendam, jiwanya menyimpan dengki, jiwanya menyimpan resah gelisah, itu menimbulkan penyakit. Yuk. Lah badannya, jiwanya dulu kan itu. Iya, nek jiwa sehat, badannya akan sehat nggih. Mulane apa mulane para sahabat Nabi budal perang waduh jalan kaki nggih, sampai 500 km jalan kaki kuat mereka karena jiwanya sehat gitu. Nah, jadi seperti itu nggih. Dan juga nggih di sini kalau ingatkan nggih enten hadis nggih yang penting juga nggih, yakni an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol nggih. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Iki penting nek kita iku pengen nggih uripe iku somben ning dina kiamat utawa ning donya wis diluasno oleh Allah, wis di apa di enakna karo Allah, kita ditolong Allah, kita harus menolong orang lain nggih. Hadis itu man nafasa barang siapa nggih yang dia itu menghilangkan nggih an mukminin dari seorang mukmin kurbatan ing kesusahan min kurabid dunya dari kesusahan dunia, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Allah akan menghilangkan nggih dari dia kesusahan pada hari kiamat ya. Termasuk kemarin niku apa iku mbak kula niku nggih, mbak kula niku lamaran. Duwike mrepet ra patek duit. Bar lamaran kono langsung ngajak gang sekitar 50 hari ngajak langsung akad nikahan. Nangis mbak kula niku gak duwe duit moko. Oh, bareng kakak kula sing duwe duit akeh iku sing sugih iku krungu nek ape ewah mantu langsung ditelepon takoki butuh duit piro, Mbak? Lah inilah insyaallah dia besok orang yang seperti inilah nggih langsung dikirimi duit. Oh gak njaluk, gak kondo nek kesusahan, roh nek ape ndek gawe langsung dikirimi duit. Bayangkan sampai seperti itu. Kita itu kalau mempunyai harta seharusnya seperti itu terhadap keluarga nggih. Aku gak ngerti aku dikandani ki memang jare. Jadi berarti kirimi duit kongkon nganggo apa iku jatahe apa nikahno anake masyaallah. Nggih terharu kita nggih. Jadi orang-orang yang beriman itu harus seperti itu. Nek pengen nggih kerupakane kita nggih dihilangkan oleh Allah, bukan di akhirat saja nggih, bukan di hari kiamat saja, bahkan di dunia ini sudah dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita nggih menghilangkan kesumpekane, keruwetane orang lain. Mulane budayakan menolong orang lain, karena menolong orang lain itu hakikatnya menolong diri sendiri. Nek nolong gak tanggung-tanggung nggih. Hakikatnya menolong diri sendiri nggih. Wa may yassara ala musirin, wa man uta sapa iku yassara lamun gampangake sapa man ala musirin ngatas wong sing kangelan, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah nggih. Allah gampangno yassara gampangno sinten Allah alaihi ing atase man fid dunya ing dalam donya wal akhirati lan dalam akhirat. Mulane nek ana wong uripe kesusahan, aja mikir golek solusi piye site susah iku ilang.
Kowe nek ana wong liya kesusahan sampean bantu, engko sampean dibantu karo Allah Subhanahu wa taala. Iku solusine ngoten malahan. Nek sampean golek solusine awake dhewe sampean, enek wong liya tanggam, keluargam kangelan gak bantu, sampean kesusahane insyaallah tidak dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dijanjine Allah ngoten nggih. Barang siapa yang memudahkan nggih kesulitan orang lain nggih, Allah mudahkan nggih kesulitannya dia di dunia dan di akhirat. Allah sing langsung sing memudahkan. Nek sampean gak tahu bantu wong liya, gak tahu ngilangi kesusahane wong liya, mulane sampean uripe susah, awak dhewe susah ngene kan ngoten. Awak dhewe wae kangelan. Lah mergo kowe gak tahu gelem bantu wong liya kan mulane sampean kangelan terus ngoten. Nggih, asline ngoten bola-balike ngoten. Cobalah ketika kita iku merasa kangelan hidup nggih, merasa kangelan hidup nggih. Di akhir-akhir iki kula enten cerita nggih. Kula iki di akhir-akhir iki rodok kangelan bayar SPP. Akhir-akhir bulan kemarin niki. Tak pikir-pikir memang biasanya neng pasar iku ana wong tuwek iku tak kei duit iku gak tak kei duit. Nggih. Perkara duitku kok saiki akhir gak tak kei. Dengan gak tak kei malah SPP ku telat. Terus akhirnya aku eling kan eling-eling di antara eling hadis iki terus akhirnya aku gak trimo wong tuwa sing liwat ning ngarep nggonku tak kei duit dan juga padahal aku sedikit duit nggih. Terus dan juga apa iku tanggoku enek anak yatim tak sangoni angger dina angger budal sekolah tak sangoni. Ternyata bulan niki mau tanggal tanggal 4 atau tanggal 5. Tanggal 4 wis kelar bayar SPP kula malah. Ya kan ngoten. Wallah alam Allah ku tekone ku aneh. Kula iki heran. Mergo apa asline Allah ngene. Mungkin aneh biasa ngekeki wong nek rate ngekeki ngono cara ngono kan. Kan kita kadang jenenge menungso nggih, kadang-kadang duwe kur saithik kala-kala gak dikeki kan ngoten. Oh ternyata kula beberapa bulan itu telat. Saya bayar kan maksimal itu terakhir bayar kan harusnya bayar paling akhir tanggal 10. Kula itu biasanya tanggal 10 itu sudah bayar. Dah kemarin itu sampai tanggal 14 lagi bayar, Pak. Tanggal telat ya. Tanggal balas. Kemarin ketika kula rutin keneh nggih, wong tua sing liwat ngarep pasar pas aku nyervis tak sangoni. Terusan anak yatim tak ndeng omahku yang gresik tak sangoni. Duh tanggal 4 wis iso mbayar malah gak tanggal 10. Kan ngoten itu loh. Ya pokoknya hidup ngelumpuk tanggal segitu kan ngoten itu loh. Ya Allah min haitsu la yahtasib. Memang itu bisa mulane kula eling hadis iki mulane kita sampai napa nek sampean krasa rupek uripe nggih eling bantu wong liya mesti keadaan rupek ngoten lho. Padahal keadaan gak ndek duit lah bantu wong liya, aja aku dhewe duitku kurang gak kena ngoten niku malahan. Bantu wae nanti dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Aja mikir wah duit kowe kurang mergo kemarin niku duitku kur saithik sehingga wong sing liwat ngarepanku gak tak kei ngono, gak tak sangoni ngono. Ternyata bareng eleng duitku saithik lah mbah ngono sangoni. Ah, ternyata seperti itu. Ternyata ulan nom wis kelar, Mbah. Mbah malah bayar di awal hitungane kula niku kemarin niku. Alhamdulillah gak telat malah bayar di awal. Atiku malah bunga. Ya bisa. Mulane ketika kita kira-kira iki tak tanggung bayar anakku, tanggung nyangone anakku kurang, mosok aku mbantu wong liya ndak bisa. Justru ketika kita merasa kurang nggih, kita ingin dibantu Allah, justru kita membantu orang lain gitu. Malah seperti itu ternyata. Nggih. Nggih. Mboten mungkin jenengan mungkin dapat rezeki dari yang lain, misalkan dari dagang dan yang lainnya kan rezeki itu yang paling banyak itu dari perdagangan. Yang paling banyak itu dari perdagangan. Di antara misalkan 10 pintu rezeki mungkin 9 atau 8 itu dari perdagangan, yang lainnya dari pertanian dan dari misalnya dari kuli dan lain sebagainya kerja. Ya kan? Jadi itu termasuk di antaranya penting kita menolong orang lain. Ora usah ngenteni wonge sambat, ora usah ngenteni wonge ngeluh nggih. Ketok kancane ketok sawangane uripe gak penak, bantu saja gitu. Wis ikhlas saja, bantu saja, gak usah kuatir, wis bantu saja ngoten lho. Gak usah kuatir gitu, baik duit, baik tenaga nggih, baik nasihat, bantu saja langsung tanpa usah meminta nggih. Nah, ojo ngenteni kancane wis banget tele-tele minta. Bantu saja, bantu. Insyaallah dengan begitu kesusahan kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning kene janjine Allah piye? Janjine iki mang wa may yassara ala musirin. Ya sapa wong sing gampangna wong sing kangelan yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Allah gampangna uripe ning dunya mbene akhirat, dunya akhirat malah iki. Iki luar biasa iki. Hadis ini wis dibaca bolak-balik iki karena hadis ning gone apa iku hadis arba'in iki.
Terus wa man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Dan barang siapa yang menutupi aibnya seorang muslim, maka Allah tutupi aibnya di dunia dan akhirat. Wallahu fi aunil abdi maka anal abdu fi auni akhi. Dan Allah itu selalu dalam keadaan menolong hambanya maka selagi dia itu hamba itu selalu menolong saudaranya iki lho ning kene iki. Dadi Allah akan selalu membantu menolong hambanya selagi hamba tersebut menolong saudara dikaitno teng mriku. Mulane nek awak dhewe duwe masalah gak ono pertolongan dari Allah iku ingat kita pernah enggak jarang atau bahkan tidak mau menolong saudara kita mungkin kan seperti itu. Mulane ning kene ngoten nggih. Dan Allah akan selalu menolong hambanya selagi hamba tersebut menolong saudaranya. Lah iki lho. Nah iki sing paling angel iki nek bener-bener gelem dicoba terus diyakini engko sampean insyaallah hidup itu mudah nggih. Termasuk kemarin sing tak rasakno sing terakhir nggih. Riyen-riyen yo wis biasa kei mari wonge. Cuma genane mbok piye kok iso aku ngono. Kala-kala gak tak kei cah aku ngono lho. Bayarku malah telat. Masyaallah. Ya karena itu mau wallah alam memang Allah ingin mengingatkan bahwa hadis itu memang hak gitu loh. Memang benar-benar Allah apa itu janjinya itu ditepati nggih. Boleh tuh. Bahkan bagaimana enggak boleh, bahkan itu kita setiap sholat meminta rizki itu nggih. Rabbi firli warhamni warfa'ni warzuqni. Nah, gitu kan? Kita meminta memang gitu. Dan rizki itu bisa berubah nantinya. Karena apa? Karena takdir kan kemarin kita bahas sudah bisa berubah. Meskipun bikat birizki wajali, rizki itu bisa berubah nanti. Bahkan bisa berkembang biak, bisa berkembang dikarenakan sedekah gitu. Nggih. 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 Lagi kan Allah udhuni astajib lakum gitu loh. Berdoalah kepadaku, aku kabulkan. Jadi justru kita akan hidup bahagia nggih. Akan hidup bahagia ketika kita menolong orang lain. Maka oleh karena itu nggih, di mukadimah ini marilah kita budayakan nggih menolong sesama kita nggih. Budayakan bukan hanya sekedar sesekali menolong, bukan, kita budayakan nggih, saling tolong menolong nggih di dalam kehidupan kita sehari-hari nggih. Terutama keluarga dekat kita, tetangga kita nggih. Itu terutama ya. Terutama keluarga dekat atau tetangga kita nggih. Budayakan nggih. Apalagi ketika kita merasakan hidup itu seakan-akan sempit. Maka cepat-cepat ingatlah kita menolong orang lain baik dengan nasihat maupun dengan tenaga maupun dengan uang misalkan nggih. Nah, itu banyak menolong akeh nggih. Ora kok harus duit to, nek gak duit ya liyane. Adapun nggih, yo harus dibuktikan nih. Coba mawon nih, mungkin masalah sampean apa iku insyaallah nggih akan dibereskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Nah, kemarin kita babnya sudah habis bab mengumpulkan antara khauf dan roja. Ini hanya penyemangat mengingatkan kita agar kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditolong itu gak masalah atau bisa jadi masalah sakit, bisa jadi masalah duit, bisa jadi masalah anak, kan bisa ya. Anaknya nakal malah gak nakal itu juga ditolong Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ganti bab. Babu fadlil bukai min khasyatillahi wa saqon ilaihi.
Babu fadil bukai utai bab mertelake tentang nangis. Min khosyatillahi saking arahe wedi marang Allah Subhanahu wa taala. Khosyah mbek khaufu ada sedikit perbedaan ini. Khaufu takut siksaane Allah Subhanahu wa taala, nek khosyah takut kemahabesarannya Allah Subhanahu wa taala. Cara wong saiki petuk gurune wedi karena sungkan misalnya seperti itu nggih. Khosyah nggih. Tapi nek gurune nyuwunge angger salah digeblok, jenenge khauf. Nek khosyah karena gurune berwibawa gitu ya. Gurune berwibawa lagi diawasi tok ae wis wedi kan ngoten. Nah, iku khosyah jenenge. Wa syauqan lan bronto utawa rindu ilahi maring Allah Subhanahu wa taala. Bab tentang menangis karena khosyah nggih, takut tentang kebesarannya Allah Subhanahu wa taala dan juga rindu nggih kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi khosyah iku ana kalane wedine dan juga bagus juga karena khauf, karena takut siksaannya Allah Subhanahu wa taala. Namun khosyah ini tingkatannya lebih tinggi gitu loh daripada khauf gitu. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa yakhiruna lan jungkel sapa ibadur rahman, yakni apa itu ibadur rahman itu orang-orang yang diberi ilmu. Iku ning ayat saurunge nggih, sampeyan saiki mang aku lali cara mono. Cara digawa tafsire ning tafsire wonten nggih teng ngarep saurunge ayat iki bahas tentang orang-orang yang diberi ilmu. Yakni ning kene maksude sing jungkel iku sing sujud iku ibadur rahman lil alqani maring pira-pira janggut. Maksudnya pira janggut iki asline lil alqani iku sujud nggih, sujud tersungkur. Kenapa ning kono bahasane maring pira-pira janggut? Maksudnya ning kono iku sujude tenanan sampai sak janggute. Sujude tenanan ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi orang-orang yang berilmu itu sujudnya ning Allah tenanan nggih. Ya bakuna hale nangis sapa ibadur rahman, sujud mbek nangis ning gone Allah Subhanahu wa taala iku ibadur rahman. Wa yaziduhum lan nambahi apa ayat Al-Qur'an nggih. Yakni maca Al-Qur'an hum ing ibadur rahman khusyu'an ing khusyuk. Jadi ketika mereka membaca Al-Qur'an maka mereka tambah khusyuk. Mulane ketika kita itu membaca Al-Qur'an apa kita tambah khusyuk. Ketika kita termasuk ibadur rahman harusnya tambah khusyuk nggih. Mulane ning nggone apa iku ning gone hadise innam apa iku ning gone ayat Al-Qur'an liyane innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah iku ning kono ya. Jadi innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum disebut nama Allah hatinya itu bergidik nggih. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Ketika dibacakan ayat Al-Qur'an tambah imane nggih. Terus ala rabbihim yatawakkalun, dia hanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku ibadur rahman. Jadi dekne apa iku sujud nangis dibaca Al-Qur'an dekne nambah apa? Nambah khusyuk nggih, khusyuk. Dan bahkan ketika membaca Al-Qur'an menangis, terutama ketika sendiri, sebagaimana Abu Bakar. Abu Bakar ketika baca Al-Qur'an selalu menangis. Abu Bakar itu ketika baca Al-Qur'an selalu menangis. Sampean tahu enggak maca Al-Qur'an nangis? Nek ora tahu waca, terus nek tok ayat-ayat misale sing kira-kira ngandung neraka, ngandung surga, ngandung neraka sampean nangis karena takut neraka, nek mengandung surga sampean nangis karena terharu masuk surga, kan seperti itu. Jadi diusahakan nek maca Al-Qur'an meskipun enggak sering nangis diusahakan sampai iso nangis baca insyaallah bisa. Insyaallah bisa. Baca. Nggih. Lah nggih, dibaca insyaallah mudah. Kula riyen nangisi Al-Qur'an ketika keluarga kula membagi warisan dengan cara dibagi rata. Pas kula maca ayat Al-Qur'an tentang waris. Mergo apa? Gak iso praktekno ilmu waris padahal nggih kula ternyuwe padahal keluarga Islam keluarga santri padahal
Keluarga santri wae gak iso praktekno waris meneh sing gak santri ngoten. Bayangkan, padahal keluarga santri. Bahkan kula usul jarene bondo saidik wae kok kan ngoten. Lho nek Al-Qur'an gak muni saidik to akeh kok. Ya sing penting praktekno. Gak ono muni saidik to akeh. Iku anggo padha wae sedekah, duwite saidik kok sedekah padha wae ngono engko. Sedekah yo nek duwite wis akeh. So nek kowe duwe tem saidik gak tau sedekah insyaallah duwe tem akeh HP sedekah yo iman. Mergo dasare wong lomo biasane dari melarat iki wis lomo biasane kan ngoten itu. Aja ngenteni akeh dhisik kan ngoten. Jadi dikonokno aku. Ya wis. Iya didarani bondo saidik wae kok dindum cara waris ngoten. Wong Al-Qur'an ora muni saidik to akeh kan ngoten. Tapi kenyataan itu di santri dimanapun itu waris itu untuk saat ini sudah tidak dipraktekkan. Kula dereng ngertos sing praktekno. Dereng ngertos kula. Wedi mencari dipraktekno. Wedi. Kan terus sing lanang sak pikul sing wedok sak gendongan. Didarani nek sing lanang ngajak ngendum waris darani murka. Darani pengen mboten asline kula mboten masalah niku nek masalah ayat Al-Qur'ane pengen dipraktekno mboten masalah dunyonya nek kula. Masih nggih? Alhamdulillah nek masih mudah-mudahan masih ada yang mempraktekkan nggih. Itu maris. Enak nek ngono. Nek apa iku kula nate ngertos iki dindum maris iki apa? Perkara apa iku saudarane orang tua meninggal warisan, gak ndek anak, gak ndek bojo, gak ndek apa-apa. Ya iku lagi dindum model waris. Itu. Nah, saya nek teng mriki kula dereng ngertos masalahe ngoten lho. Kalih tiang-tiang sing kula bersinggungan niku lho maksude, dereng ngertos wonten sing praktekno masalah ilmu waris niku nggih. Mesti hartane saidik gak harus ngenteni akeh kan ngoten. Sing penting semangate mlong, semangat nggih. Nah, sing penting semangat praktekno ilmu lho sing penting asline ngono. Lah pula sing lanang semangat sing wedok, oh paduma pengen oleh akeh ngono ya repot. Ya, terserah kan ngono kan harusnya memang seperti itu gitu. Istri saya tuh aslinya Poncol. Nggih. Jadi mertua saya sedang meninggal atau lalu diwaris anaknya 8, laki-lakinya 4, putrinya 4, ya 2 dibanding 1. Nah, bagus. Sedangkan yang uang dihitung istri saya banyak merawat ibunya, tapi kan nggih. Malah bagus nih. Alhamdulillah ada masalah, yang penting nanti itu barokah itu. Nanti itu barokah. Makanya banyak warisan yang enggak barokah. Nggih rata-rata amblas wong tuane urung ana setahun meninggal bondone amblas sawise kadol kan ngoten. Dan lain sebagainya karena gak barokah ngandume wae gak cara Islam. Mungkin di antara mereka itu ana sing grundel tapi gak wani omong kan ngoten. Nek padha ikhlase sebenarnya ndak ada masalah. Masalah iki nek sing gak ikhlas tapi gak wani omong ya iku jadi masalah nanti kan ngoten. Nggih. Wa qala ta'ala lan gitu sinten Allah taala afa min hadzal hadisi ana to saking iki hadis yakni Al-Qur'an cerita maksudnya Al-Qur'an takjabuna heran gawa sapa sira yakni wong kafir wa tadhakuna lan guyu sapa sira yakni wong kafir kan guyu mulane kita aja guyu tentang Al-Qur'an menertawakan gini. Wala tabkuna lan ora nangis sapa sira kabeh nggih. Dadi harusnya nangis sebagaimana para sahabat Nabi nangis nggih. Para sahabat Nabi itu banyak yang menangis di antaranya sing paling nangisan yang maca Al-Qur'an Abu Bakar. Paling nangisan niku. Nggih, paling nangisan niku. Gembeng niku. Tapi wong gembeng niku nek gembeng asli nggih, iku malah memang imane tertinggi. Mulane Abu Bakar imane tertinggi, gembeng asli. Aja gembeng nek nang ngarep wong pas ceramah maca Al-Qur'an nangis nek nang omah ora. Iku beda iku nanti. Iku mokor apa jenenge ya? Iku bisa jadi orang munafik nggih. Karena ulama-ulama dulu bilang orang munafik itu
mbait nangis. Di depan umum mbait nangis. Tapi nek di belakang gak nangis itu diantara ciri-ciri wong munafik nggih. Iya, kon nangis mbait dek nggih. Jadi nek di depan umum mbait nangis, tapi kecuali nek di depan umum nangis karena apa? Karena memang di dalam kesendirian memang sering nangis. Artinya apa? Memang kebrulan gak kuat nahan, itu memang beda nggih. Ada juga nggih para ulama yang di depan jamaah itu nangis itu ada juga nggih. Karena memang di hari-hari biasa dia memang sudah biasa nangis, memang imannya tinggi sebagaimana Abu Bakar tadi sehingga gak terbendung nggih tangisnya tersebut itu. Itu gak apa-apa. Jadi iku saya ngerti wonge dhewe engko ulama atau ustaz misalnya nangis depan umum saya ngerti apakah iku ikhlas atau ora iku wonge dhewe saya ngerti nggih. Wong liya gak ngerti. Kita gak ngerti. An Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qala li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dikatakan sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Ibnu Mas'ud. Qala ngendika sinten Ibnu Mas'ud qala ngendika li maring ingsun sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqra maca sira alaya ing atase ingsun Nabi Al-Qur'an. Ibnu Mas'ud dikandani maca Al-Qur'an kanggo aku. Maca kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah. Aqra'u apa to maca sapa ingsun ing Al-Qur'an alaika ing atase sira. Apa aku maca Al-Qur'an kanggo panjenengan wahai Nabi. Wa alaika hale utahe panjenengan iku unzila den turunake Al-Qur'an. Lho jenengan iku diturun Al-Qur'an, mosok aku maca Al-Qur'an kanggo jenengan. Kala matur sinten Nabi, ini satemene ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an asma'a ing yen to ngrungu sapa ingsun hu ing Al-Qur'an min ghairi saking saliyane ingsun. Jadi aku seneng ngrungokno Al-Qur'an sangka saliyane ingsun dhewe. Jadi maca Al-Qur'an tak rungokno ngoten. Bakara tu mongko maca Al-Qur'an sapa ingsun alaihi ing atase Nabi, macakno ning gone Nabi. Suratan Nisa ing surat Nisa. Hatta jitu hingga teka sapa ingsun nek maca mau ila hadil ayat maring ayat iki. Ya ini rupane ayat fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Fa kaifa hale kaya apa tingkae wong kafir. Idza ji'na nalikane teka sapa sinten ingsun Allah min kulli ummatin saking saben-saben umat bi syahidin kelawan nggawa wong kang nyekseni yakni para rasul. Jadi wong kafir itu tingkae piye somben nek aku Allah nggih ning gone saben-saben umat mau tak gawakno saksi, ya ini berupa rasul. Maka setiap umat mesti Allah ngirim rasul. Nek cara ning Jawa mungkin gebiyen yo ana rasule, nganti ana mereka kan juga menyembah Sang Yang Maha Widi to apa? Mboten. Yang Widi yang Maha Esa, yang Maha Satu. Agamane jenenge agama apa nek Jawa nek saiki arane Kapitayan to apa niku. Nggih. Nggih, diutus rasul iki setiap umat nggih. Dan besok bagi yang tidak beriman nanti mereka didatangkan saksi itu bahwa sudah ada utusan. Wajibna lan teka sapa ingsun Allah bika kelawan sira Muhammad ala haula ing atase wong-wong kafir syahidan iku wong kang nekseni. Jadi Nabi Muhammad juga menjadi saksi bagi orang-orang kafir setelah diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah wis diutus Nabi Muhammad SAW kok isek kafir? Mereka malah mentertawakan Nabi Muhammad SAW, mengolok-ngolok, menganggap Nabi Muhammad itu orang gila, menganggap Al-Quran itu sihir, menganggap syair saja kan seperti itu. Wes bareng tok ayat iki, qala matur sinten Nabi, hasbuka nyukupi ka ing sira al-an ing dalem saiki, maksudnya wis mendek kan ngoten nggih. Faltafattu mongko noleh sapa ingsun Ibnu Mas'ud ilahi maring Nabi faida mongko dumadaan nggih ainahu utawi mripate Nabi iku tadrifani ndrodos luwe karone nggih. Dadi nangis dadakan Nabi nangis krungu bacaane Ibnu Mas'ud. Mulane kadang-kadang kita iku maca dhewe gak iso nangis, kadang krungu bacaane ulama, bacaane syekh iso nangis iku bisa. Sampeyan ngrungokno bacaan-bacaan nggih, bacaane syekh-syekh sing suarane iku bener-bener menyentuh kadang bisa nangis nggih.
Nggih. Jadi banyak sekali ulama bacaan enak. Kadang kebacaan itu justru bacaan murotal biasa, nggih, iku rasane lebih menyentuh dibanding bacaan model qiraah nggih. Qiraah ngono lho sing dilenggo-lenggo ngoten niku lho nggih. Iku kurang menyentuh rasane. Kaya-kaya iku isih menyentuh sing bacaan biasa niku nggih. Yakni apa murotal biasa niku nggih. Nggone para ulama sing imam Masjidil Haram bareng niku nggih. Iku menyentuh sekali niku nggih. Ngrungokno Al-Qur'an itu juga penting ketika kita baca sendiri misalnya gak iso ternyuh, dengarkan nggih bacaan orang lain. Sebagian Nabi Muhammad SAW mendengarkan bacaan Ibnu Mas'ud, beliau menangis nggih, muttafaqun alaih. Jadi ketika nanti kita nangis nggih, nangis dikarenakan kita telah beribadah banyak kepada Allah Subhanahu wa taala, iku nandakno nangis rindu nggih. Tapi ketika kita nangis setelah kita berbuat maksiat, itu nandakno nangisnya nangis takut. Ya, itu diantara tandane nggih. Tandane nek sampean pas berbuat maksiat terus bengi sholat terus sujud terus nangis. Nah, itu nandakno nek takut akibat perbuatan maksiat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis pasti diampuni, nek meneh minta ampune mbek nangis pasti diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Semangat kudune nggih, semangat kerjane ambek semangat ibadahe kalau bisa sama iku wis jios zaman saiki iso padha nggih. Mergawe terik pawanasene kuat. Bengi bakul sayur jam 2 tangi. Budal bakulne pasar kuat. Ngono yo ora subuh, Pak. Nggih to? Ora melok subuh. Iku kuat. Padahal oleh bathi piro, katakanlah oleh 100, 200 suwengi iku nggih. Padahal colos. Lah nggih, kuat. Padahal gaji sakmono. Mulane semangate kene iso semangat ibadah iku imbang ngono lho nggih. Imbang ngono wis jos wis kuat tangi jam 2 bengi, jam 1 bengi tangi. Bakul sayur nggih biyen jam 11 bahkan wis tangi nek isih kulaan zamane Jenogoro, jam 11, jam 12, jam 1 wis tangi. Budal ning Jenogoro adohe. Kowe budal jam 1 nggih, jam 12 wis tangi nggih. Jam setengah 1 atau jam 1 budal nang Jenogoro mulai jam 09.00 lagi bar tok omah. Kowe direwangi kuat. Tapi nek ibadah kok gak kuat. Padahal jam 1 ku masyaallah. Ya ngono nggih. Kuat yo. Tangi jam 1 terusan salat terus maca Al-Qur'an nganti esuk. Masyaallah. Oleh pirang juz iku pisan kan ngoten. Wah iso kuat ngono masyaallah. Iku berarti semangate ngimbangi semangat mergawe kan ngoten. Bahkan harusnya lebih gitu loh, harusnya lebih. Bagaimana sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iso ngono insyaallah kita itu termasuk orang-orang yang benar-benar dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nambah terus setiap hari. Kuat nih. Jadi yang penting awake iku disemangati sik yo. Kudune mergawene wae semangat, mosok ibadah gak semangat. Iku lho dipikirkan wonten mungkin nak semangat enten. Wa Anasin radhiyallahu anhu qala nggih. Khutbah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutbatan kelawan khutbah masami itu orang ngrungu sapa ingsun mithlaha ing umpamane khutbah kali ini nggih kotun babar pisan. Khutbah sing bener-bener menyentuh nggih sampai membuat para sahabat menangis nggih. Faqala mongko matur sinten Nabi nggih, "Lau ta'lamuna lamun weruh sapa sira kabeh, ma ing sesuatu alamu kang weruh sapa ingsun Nabi, la dhuhiktum mongko teman-teman guyu sapa sira kabeh kolilan kelawan sithik, wala bakaitum lan nangis sapa sira kabeh kathiron kelawan akeh." Sapa nek ngerti sing tak ngerteni sampean iku bakal nangise guyune mukur sithik nangise akeh. Itu ketika hadis ini diantaranya Nabi Muhammad itu diperlihatkan surga, diperlihatkan neraka. Jadi ono sahabat itu guyon-guyon tok wae nggih. Nabi diperlihatkan surga, diperlihatkan neraka sehingga Nabi memberi peringatan nggih. Roh surga roh neraka. Yo cara kita sing roh yo mulane cara kita sing roh gak guyune mok sithik nangise sing akeh cara roh ngono.
roh neraka nggih. Nen? Ya karena siksa neraka itu, bayangkan Rasulullah ketika Isra Mi'raj diperlihatkan orang menggunting lidahnya dengan gunting api. Itu ketika kita melihat apa kita nggak takut? Pasti takut itu. Pasti kita takut terus menangis berlindung pada Allah, jangan sampai kita termasuk orang tersebut gitu loh. Nyata karena nampaknya nyata nih. Rasulullah ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala matur sinten Anas radhiyallahu anhu. Fagot to mongko nutupi sapa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wujuhahum ing pira-pira raine para sahabat, walahum lan iku kedue para sahabat khaninun utawi swara ndrenginging, muttafaqun alaih. Jadi nangis ndrenginging nggih. Ndrenginging ning kene nggone kenane kan wis diterangno, brengengeng ambekan terisak-isak gitu ya. Kemarin sudah diterangkan nggih. Muttafaqun alaih wa sabaqan wis dhisik apa bayanuhu keterangane hadis yakni nangis brengengeng mau fi babil khaufi dalam bab khauf kemarin sudah diterangkan. yakni bab khauf sudah ada keterangannya, yakni para sahabat nangis iku nangis ndrenginging. Ndrenginging iku apa iku mbrengeng ambekan terisak-isak ngoten. Ngantek ngono zaman sahabat. Gurune langsung nabi masalah ya iso nangis langsung ngono. Nangis bener-bener nangis tenan sahabat itu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yalijun nar. La yaliju ramanjing annara neraka sapa rajulun wong lanang. Baka kang nangis sapa rajul. Meskipun ning kene rajul wong lanang iki wong wedok ya masuk nggih. Wong wedok ya masuk nggih. Baka kang nangis sapa rajul min khosyatillahi saking arahe wedi marang Allah Subhanahu wa taala. Hatta yauda sehingga bali apa Allah banu susu fiddori ing dalem panggonane yakni ning gone adahe niku. Cara mono ya susu balik susu misalnya susu sapi balik ning gone sapine meneh ngoten. Iku kan gak mungkin ning lebono piye? Gak mungkin ada apa? Ada kaleng, susu kaleng iso dibalekno kaleng neh. Iki susu puane maksudnya susu misalnya susu unta, susu sapi, susu kambing balik ning gone adahe neh iku adahe susune kambing niku wau. Sehingga mustahil nggih. Mustahil wong sing nangis karena takut Allah itu masuk neraka. Itu mustahil. Loh, kita usahakan di malam hari terutama nggih. Kita usahakan menangis nggih. Sehingga apa? Sehingga masuk kategori hadis iki mustahil wong sing nangis nggih karena takut Allah itu masuk neraka nggih. Mustahil. Nggih. Wala yajtami'ulan ora berkumpul apa gubarun bleduk fi sabilillahi ing dalem sabilillah wa dukhanu jahannam lan apa iku asape neraka jahanam. Iki ibarate padha mek wong sabilillah nggih iku ya gak ngarep mlebu neraka jahanam. Dadi wong sing berjuang fi sabilillah nggih, mesti bleduke sabilillah wis bener-bener budal berjuang fi sabilillah nggih. Bener-bener apa iku melok perang iku nggih, maka tidak akan bercampur yakni gak ngarah mlebu neraka jahanam. Rawi Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun. Dadi wong nangis kuwi ngoten nggih. Nek sing urung tau nangis monggo diusahakno nggih baca Al-Qur'an atau dzikir sampai nangis. Bisa kok. Pasti bisa. Ketika dosa kita sudah luntur pasti bisa nggih. Karena hati iku nek imane semakin tebal semakin mudah untuk menangis menghadap Allah Subhanahu wa taala, baik nangis karena takut maupun nangis karena khosyah. Kalau menangis karena bersyukur atau karena rindu, jadi bersyukur karena rindu juga, terharu. Nggih, sama saja. Sama saja niku. Nah, terharu itu termasuk masuk iku mang lho Pak. Syaukon, rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk kategori. Ben gak kebajot ya.
Iku alhamdulillah. Semoga nggih. Napa? Nggih. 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 Mata kan juga termasuk anggota nggih, anggota tubuh kita nggih. Insyaallah bukan hanya matanya saja kalau sudah seperti itu memang tidak masuk neraka kan seperti itu. Mulane neng kene kan apa layalijun naro nggih. Yakni tidak akan masuk neraka rajulun baka min khasyatillah. Seorang laki-laki ya maupun perempuan juga yang dia menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut baik nanti takut siksaane Allah, adab Allah maupun takut karena apa itu kebesarannya Allah Subhanahu wa taala sama saja ya. Atau nanti karena juga rindu syaukon ya, rindu yakni terharu ya, terhadap nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu itu juga masuk juga ya. Yang penting kita takut dikarenakan mengingat Allah Subhanahu wa taala ya. Wa anulan saking Abu Hurairah malih kala ngendika sinten Abu Hurairah, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabatun utawi pitu nggih, wong pitu iku yudilluhum nggih. Ngaupi hum wong pitu sinten Allah Subhanahu wa taala fi dhilli ing dalem apa-apane Allah. Yauma ing dalem dina la dhilla kang ora ana apa-apane ku maujud illa dhillu kejaba apa-apane Allah Subhanahu wa taala. Besok di hari kiamat iku gak ana apa-apane mengko gunung dihancurkan nggih. Semuanya dihancurkan diratakan semuanya nggih. Maka ketika itu matahari didekatkan dan tidak ada naungan kecuali naungan yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala, baik nanti dibuatnya berupa mungkin benda apa atau mungkin mendung dan lain sebagainya, kita nggak tahu. Yang penting di situ maksudnya naungan ya. Naungan ya. Ono aup-aupane naungan yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Berbuat apa itu wallahu alam, terserah Allah Subhanahu wa taala. Iso wae digano kemah-kemahan berupa koyo musola atau masjid, terserah Allah, utawa dikei mendung ning dhuwure bisa jadi. Sing penting aup-aupan, sing penting apa iku mau naungan nggih, dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah iki penting iki. Penting kita semoga kita termasuk di antarane nggih. Nek iya termasuk di antarane semoga nggih. Oh. Ya iku rupane nomor 1 imamun adilun, pemimpin sing adil. Nah. Wallahu alam nggih, pemimpin sing adil wallahu alam nggih. Adil itu berat, terutama nek neng negara kita pada saat ini sulit untuk adil. Jadi pemimpin sulit untuk adil nggih. Sulit untuk menegakkan kebenaran nggih. Karena apa? Karena masyarakatnya urung bener. Tak contohno kae bolak-balik apa? Desa iki nek urung bener masyarakatnya kok wong sing bertauhid, wong sing adil dadi orang ora iso berbuat adil. Mergo masyarakat gak mendukung, perangkatnya gak mendukung. Urip dhewe mesti dadi petinggi iso urip dhewe. Perkara misale perangkatnya gak ono yang mendukung kan iso urip dhewe dene akhirnya. Akhirnya gak bisa menegakkan keadilan, gak bisa amar ma'ruf nahi mungkar. Angel Pak, hanya bisa mungkin mengurangi saja nggih. Bahkan kalau mungkin juga malah katut nih, malah katut nih. Iso mengurangi itu sudah bagus untuk pemimpin saiki misalnya jadi pemimpin iso mengurangi, bisa jadi katute niku mau nggih. Saiki koyo dadi anggota misalnya, koyo anggota ya harus sama seperti itu nggih. Sulit nggih. Ketika masyarakatnya urung bertauhid, lihat saja nggih. Contoh paling pendek itu kepala desa nggih. Gak ngarah iso nggih. Ki ape memberantas kesyirikan ning desa iku mang diduno karo masyarakat. Somben umpam gak diduno dibenci, somben gak ngalah dipilih maneh kan ngono. Itu pasti iku. Mulane saiki umpama sing dadi sapa wae, sing jago sapa wae, wis gak usah fanatik, pokoke kita gawe guyonan biasa wae. Gawe nek buta nggih gawe biasa mawon, gak usah fanatik ning iki, nanti kita akan kecewa pada akhirnya nggih. Heeh, geger wae kancane dhewe padahal hanya ngono kuwi. Nek guyon tok ndak ada masalah nggih. Iya, karena kita itu sulit untuk sekarang ini kecuali masyarakatnya memang benar-benar masyarakat mayoritasnya orang-orang yang beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini masyarakatnya saya ngene gak bisa. Saiki lho, misalnya nggih kebijakan apa itu tempat-tempat keramat misalnya ditutup ngono presiden, ra iso to?
Gak ngarah iso. Gak ngarah iso ngono lho. Malah melok dekne. Lho malah petinggi malah ngadakno sedekah bumi. Lho bumi kok disedekahi? Bumi ku wis kaya raya Indonesia bumimu. Ya, bumi kan kaya raya yo. Bumi gak kaya raya lah, ditonduri metu jagunge, metu parine, kok disedekahi? Enggak, sing bener iku sing bener iku kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala nggih ngajak makan-makan kancane gak sedekah bumi. Bumi kok disedekahi ngono. Napa? Napa niku? Oh. Nggih, kemarau panjang toh. Sampai bulan berapa toh umpama perkiraane? Oktober biasa sih sampai bulan 10 nggih berarti. Oktober biyen biasa tuh bulan samono. Beras muda. Gak apa-apa, Pak. Beras muda yang penting kelar tuku. Ora usah kuwatir. Ngono lho. Enggak, ora masalah. Jadi apa-apa munda kita itu misalnya harga munda apa memunda nggih, itu sebenarnya takdir nggih. Gak bisa pemimpin pun gak bisa mengendalikan nek tare munda. Dan kita syukuri wae. Sing penting kelar tuku ngono ae. Ngelak nikmat hidup. Aku diomongi wong, beras larang saiki ya alah sing penting kelar tuku ngono. Nggih, sing pertama imamun adilun. Imam sing adil iki angel nggih. Mulane imam nek adil oleh naung-naungan wis dijanji Allah iki wis ora usah kuwatir nggih. Mulane nek dadi pemimpin iku aja mikir golek donya tok nggih. Mimpin sing adil. Kemudian sing nomor 2 wasyabun lan wong nom nasya akang tumbuh sapa wong nom mau fi ibadatillahi taala ing dalem ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Wong sing kawit nom kawit cilik wis ibadah ning Allah Subhanahu wa taala nggih. Dadi wis bertauhid kawit cilik. Kawit cilik sampai meninggal wis bertauhid nggih, iku mendapatkan naungane Allah nggih besok di hari kiamat nggih. Berarti tempatnya dewi nanti wis oleh naungan uga termasuk wong sing kae kependem kringete kae mboten masuk wisan oleh naungan kan itu. Sing kependem kringete kae wong orang-orang yang tidak mendapatkan naungan, sing kependem sak udel, sing kependem sak mene, sing kelep gitu. Itu termasuk orang-orang yang tidak mendapatkan naungan Allah Subhanahu oleh naungan tidak gitu ya. Oleh naungan aman malah bersantai-santai. Adem. Gitu. Wa rajulun wong lanang qalbuhu kang utawi atine rajul iku muallakun nggih, terikat fil masjid ing dalam masjid. Atine selalu terikat masjid nggih. Nah, niki kula nembe mengusahakan nggih. Tak critakno genane kula pengen mengusahakan pokoke saurunge adzan wis tok masjid kan ngoten. Pokoke iki kula kayak semangat kula dhewe kudune nggih semangat ngoten maksude. Kula usahake niku. Nah. Nggih, wau. Moga mau kula adzan kan ngoten. Nggih, niku kula usahake nggih. Muga-muga iso istiqomah kan ngoten. Muga-muga saged nggih. Mergo ning kono kan kula termasuk target pengen khatam Al-Qur'an 3 hari sekali di antarane sebelum adzan niku kula maca Al-Qur'an kan ngoten. Nek mboten enten imame kula ngimami. Nek mboten enten. Purun. Nggih ya. Nggih. Nek mboten imame tapi kula mboten dikir berjamaah ngoten mawon. Nggih sering imame kadang sering telat juga. Ya, alhamdulillah dan itu pengen tak usahakno kan ngoten nggih. Dadi kula juga ingin memperbaiki diri wong angger maca kitab-kitab wong nek umure wis 40 tahun itu para ulama dulu juga membenahi diri sudah nggih. Meskipun apa tanggungan masih banyak kok usah dipikir, sing dipikir ibadahe kan ngoten. Nah, insyaallah. Malah harusnya wong 40 wis mulai kados jenengan ngoten fokus. Monggo fokus nek iso iki tangi bengi dienggo salat, dienggo maca Al-Qur'an, dienggo zikir. Kan ngoten. Wis perek. Secara apa? Secara sunatullah wis perek nek wis tuwa malahan kan ngoten. Secara sunatullah.
Adapun takdir beda-beda, bisa jadi cepet kula, bisa jadi cepet jenengan, masalah takdir. Tapi secara sunatullah, wong nek wis tuwa iku lebih dekat dengan kematian. Mulane wong tuwa nakal mbek wong nom nakal iku isih disepuro wong nom nakal karo Allah Subhanahu wa taala. Nek wong tuwa nakal gak termasuk dibendoni karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo wis tuwa kok isih nakal kan ngoten. Akhirnya dadi bocah tua nakal kan ngoten. Diusahakan sebagaimana kemarin itu sapa Abdurrahman bin Auf wae nek mlebu masjid semuanya dilupakan. Hanya ingat Allah Subhanahu wa taala iku nek cara biksu Tom Samcong kae kosong adalah berisi adalah kosong. Nek cara ilmu Jawa nek ngarani suwung. Suwung iku maksude nek Islam asline masuke ning iki. Maksude wong nek kosong pikirane saka donya isine akhirat ngoten lho adune memang. Jadi wong nek eling dzikir Allah donyane hilangno nek eling donya akhirate ilang wis ngono gonta-ganti memang seperti itu kongkon seimbang tenanan ku memang sulit mulane nek iso iku ketika masuk masjid ketika beribadah dikosongno semua urusan dunia kita ngoten maksudnya yakni eling Allah Subhanahu wa taala. Ngonten niku wajar, itu termasuk rakaat berapa itu termasuk bagian dari godaan setan nggih. Kita terlupakan niku. Lupa itu termasuk godaan setan nggih. Dan banyak bahkan ulama juga seperti itu. Kleru neh. Isek lali to. Nggih. Jadi ngoten nggih. Jadi diusahakan ketika kaya misalnya budal ngaji, wis ora usah prenggan, ora usah dipikir kan ngoten gitu. Jadi ya diilangna meneh kan ngoten. Diilangna meneh. Karena datang sendiri itu hal yang wajar karena setan memang mendatangkan itu nggih. Tapi nek kira-kira sesuatu yang baik gak ada masalah sebagaimana Umar bin Khattab pas salat eling strategi perang. Ada juga itu riwayatnya gitu. Eling strategi perang sehingga dia itu menata strategi perangnya ketika di dalam salat itu. Dan seperti itu. Ngoten niku mboten mesti, Pak. Mboten mesti kula niku pengalaman nggih kula niku nggih. Kula niku kan pas zaman mergawe ning Logung nggih, mergawe bakul kopi niku kula kan angger gak ana pelanggan kula ngapalno hadis, ngapalno Al-Qur'an. Lah iku aku mikir ngene iki cara wis duwe duit pas nganggur no ngapalno malah luwih oleh akeh cah menawa. Ternyata pas nganggur malah turu-turu kok, Pak. Pas nganggur malah apa iku penyakit malas itu datang. Nggih. Nganggur itu kadang-kadang malah penyakit malas itu datang gitu loh. Nggih. Bahkan isek semangat nek ketika di sela-sela waktu kerja nek kula. Jadi kula pas kerja ana tamu tak doli gak ana wong aku baca Al-Qur'an, baca hadis. Sama saja saiki pun bakul nek pasar dengan apa iku ketika gak ana wong aku memurojaah hafalanku itu lebih ringan daripada nek pas nganggur gak mergawi. Kadang malah malas, malah itu setan. Lah nggih. Malah nek gak mesti Pak ketika wong ketok nganggur kok terus semangat ibadah itu mboten mesti. Kadang semangat ibadah malah wong sing gak nganggur gitu loh. Itu malah nggih Pak nggih, kadang malah berat kadang-kadang memang. Tapi yo enggak sambil mati yo enggak. Nah, iku. Sambil macul, sambil ndaut, sambil anu iku pakai dzikir gitu. Justru malah semangat yang seperti itu. Biasanya timbang karo sing wis nganggur-nggur kan ngoten. Itu nganggur godaannya berat, malah godaan malas wong nganggur biasanya kan itu. Malah iku ngenteno wektu nganggur biur tenan iku. Nggih. Mbon saiki rajul sing hatine tergantung terhadap masjid nggih. Ya mudah-mudahan kula berusaha mudah-mudahan masuk iki sampean kan ngoten. Nek Imam Adil pemimpin gak ngerti aurat tadi gak ada dadi pemimpin kan. Warujilani lan wong lanang loro tahabani kang
asih-asihan saling mencintai karone fillahi karena Allah. Dua orang yang saling mencintai karena Allah. Ijtama'a mereka berdua berkumpul alaihi karena Allah. Wa tafarraqa lan mereka pisah alaihi juga karena Allah. Jadi sing oleh apa-apan sing nomor 3 iki nggih. Imam Adil, nomor 4 nggih. Nomor 4 tuh wong lanang loro sing dhek cinta karena Allah, benci karena Allah, berkumpul karena Allah, berpisah karena Allah. Ya ini apa? Contohnya berkumpul karena Allah, dia ketemu dalam bermajelis taklim, kan berkumpul karena Allah. Terus kan berpisah karena Allah karena masing-masing saling dakwah ke sana kan bisa. Dia berpisah, aku harus ke sana berdakwah sekarang sing kabi dakwah rono itu bisa. Saling mencintai sahabat nih. Nek kula gadah sahabat niku Pak Zuhdi niku sahabat kula pas mulai taklim sampai saiki berpisah. Wis bar taklim dhek ngulang ning kono, aku ngulang ning kene kan berpisah jenenge. Berpisah karena Allah nggih. Bertemu juga karena Allah. Bertemu dalam rangka murojaah. Aku nek petuk biasanya aku digojloke. Nah, kan kadang YouTube yo disemak ngene. Nggih. Dua orang harus saling mencintai, kita kan ya berusaha untuk mencintai temannya. Nggih. Nggih. Nggih, berpisah karena Allah, nggih, bertemu juga karena Allah. Berpisah karena Allah itu banyak loh. Kita berpisah nanti setelah dari majelis taklim ketika kita benar-benar saling mencintai, besok ketemu lagi di majelis taklim lagi, ketemu lagi di majelis taklim lagi, itu bisa saja. Terus kemudian warajulun wong lanang da'athu nggih, kang ngajak hu ing rajul sapa imraatun wong wadon. Datu mansibin kang anduweni derajat nggih. Nasab sing apik, nasab sing dhuwur terhormat wa jamalin rupane ayu. Nggih, dadi wong lanang sing dekne apa iku dijak karo wong wedok sing duwe nasab nggih, yakni wonge sak dhuwure dekne, yakni wong berpengaruh, misale wong di derajat, wonge ayu pisan ngajak nggih. Faqala mongko matur sapa rajul ini saat mengsun iku akhafu wedi sapa ingsun Allah ing Allah aku wedi Allah. Contone sinten niki? Nabi Yusuf. Nggih to? Nabi Yusuf. Ngene contone. Nggih. Walaqad hammat bi wa hammat biha. Walaqad hamma bi wa hammat biha. Mereka itu wis saling cinta, saling tertarik. Nabi Yusuf juga tertarik. Enggak bisa. Nah iya, tapi dia karena apa? Takut Allah. Itu diantaranya contohnya Nabi Yusuf ya. Ini akhafullah ya. Kok ngono leh? Kok ditawani nek wong saiki bayar wonge padahal derajate ora ono iku bayar kok. Ya kaya ning gone komplek-komplek ngono wong-wong munine Islam lah bayar direwangi budal teko padahal wong ra di derajat pisan. Kan ngono iki gratis ditawani wong di derajat dia iso nolak ya. Kisah di gua tiga orang yang di gua juga ya. Tiga orang yang di gua itu diantaranya salah satunya juga ya. Misanane dhewe ya. Misanane pe dirabi moh iku gitu. Mboten kisah 3 orang yang di gua tertutup batu. Tertutup batu nggih. Iku di antara salah satune iku mereka itu apa wis corano wis terpaksa nggih misanane wong wedok iku dirabi gak gelem akhirnya ternyata misanane wong wedok iku mau apa iku dia seneng cinta nggih, seneng wis tertarik, akhirnya kepepet ekonomi nggih, akhirnya tak kei dia camene gelem tapi kudune kan. Ternyata wis gelem nggih wis sawur wong loro ternyata dia sadar eling ambek Allah Subhanahu wa taala kan gitu. Terusan akhirnya duwite sing wis dikekno mau wis dimbeno wis pepean kono dhek mire gitu. Karena dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah 3 orang yang di gua itu. Yang tertutup batu di gua. Pahalanya gede. Akhirnya dia tawasul lewat amal soleh jenenge. Tawasul lewat amal soleh.
Nek umpama sampean dijak mbuh kuat mbuh ora. Ora ana wong roh lho. Bingung. Tapi nek wis bar tau ngaji iki insyaallah langsung dikuatno. Pokoke wis roh, pahalane dipayungi. Ngamu. Nek rong tau ngaji iki menawa gak kuat, tapi nek tau insyaallah kuat. Mergo roh isan kan ngoten. Itu. Muga-muga umpama ya tak tolak ngono. Ben oleh aup-aupane Allah Subhanahu wa taala kan. Ora ngerti mbah, Pak. Faqala mongko matur sapa rajul ini akhullah nggih. Terus wa rajulun lan wong lanang tasaddaqa kang sedekah sapa rajul bisa kedakotin kelan sedekah fa akhfaha mongko nyamarake sapa rajul ha ing sedekah hatta la ta'ala sehingga ora weruh apa simaluhu tangan kiwane rajul ma ing sesuatu tungfiku kan nginfakno sapa rajul kang nginfakno apa yaminuh tangan tengene rajul wong lanang sing sedekahe dirahasiakno. Ora ana wong roh. Bahkan sampai bojone wae gak roh. Contone sinten? Ana sing bar tak critakno. Bapake koncoku. Sing pas pembebasan lahan dibongkar kuburane sik utuh iku. Tuban niku. Dibongkar kuburane sik utuh ternyata ditakoki amalane ternyata ora ana sing roh amalane apa. Pokoke iku utuh jenenge iki. Anake wae gak roh amalane bapake. Sedekahe bapake anake wae gak roh, anake cerita aku. Ternyata bareng dibongkar ning media massa diucapno nek si iki utuh, nggih. Padahal sudah lama nggih. Akhire orang sing merasa pernah dibantu datang ning gone anake. Bapakmu gebiyen nyumbang masjidku sak truk semen. Ngono. Anake gak ngerti, bojone gak ngerti. Nyumbang sak truk semen. Ternyata apa? Ana tekone cerita, masjidku ya disumbang bapakmu sak truk semen. Oh, gak ana sing roh, panitia wae gak oleh diumumno. Oh, gak usah diumumno, panitia sing roh sing nampa iku tok. Ternyata iku mau. Apa iku? Akhire ternyata karo Allah dimuliakan sampai jasate isih utuh ngono. Gitu. Gitu. Oleh payung iku sok mben wong kuwi nggih. Dia sing disumbang apa? Masjid NU atau Muhammadiyah, dia orang Muhammadiyah. Sing disumbang ku Masjid Muhammadiyah disumbang, Masjid NU disumbang, pokoknya anggar asal itu Baitullah disumbang. Dia gak peduli masjid apa, pokoknya masjid. Bayangkan orang seperti ini baiknya mereka ya. Bayangkan dengan orang saiki ngedekno masjid dibubarno kan ngono. Ya jauh hatinya dengan orang itu loh. Malah ora payunge wong iku beda aliran tetap disumbang asal itu masjid. Bayangkan ya. Gak wong apik tenan to, Pak. Dhek atine jembar menerima perbedaan. Wah, luar biasa. Padahal bedone aduh. Iku sik tetep disumbang dhek sing penting iku Baitullah. Wonge utuh. Bisa enggak kita sampai seperti itu yakni dadane jembar menghadapi perbedaan meskipun kita mengatakan itu salah. Tapi nek masjid kan tetap masjid tuh. Masjid mengelola salah, yang salah mengelola masjidnya tetap masjid. Sumben sampai sumben tetap masjid tetap Baitullah. Nek salah pengelolaan, salah sing ngelola gitu. Mulane dia membangun masjid gak masalah nggih, mesti beda kan ngono. Luar biasa ngomongnya akhirnya jasate utuh. Yang perlu dicontoh iku nek bukan masalah berkelompok beralirane yang dicontoh iku. Ya dicontoh sedekah rahasia dan jembare dodone niku. Dodone jembar. Masjid Diror itu ana Masjid Diror itu sampean roh iku Masjid Diror dari mana? Dari aliran sesat. Nah. Jadi Masjid Diror itu kenapa dulu Masjid Diror itu dirobohkan? Karena Nabi Muhammad SAW dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa itu masjidnya orang-orang munafik. Nah, nek wong saiki bangun masjid sampean ngerti iku wong munafik kan gak ngerti masalah itu. Nah, nek wis sudah jelas-jelas ada fatwanya secara umum para ulama berfatwa itu lain lagi. Maksudnya jangan sampai kita menghalangi pembangunan masjid dengan hanya karena beda aliran saja, itu jangan sampai itu.
Sama. Ketika nasnya rojul, laki-laki, maka perempuan ikut. Gitu, otomatis itu. Enggak, nas-nas di hadis maupun Al-Quran ketika apa itu disebutkan keumuman untuk laki-laki, maka wanita ikut. Tapi ketika disebutkan wanita, laki-laki tidak ikut. Gitu. Bedanya di situ. Jadi wong wedok katut memang, mulane surga katut, neraka katut kan ngono. Nek dekne elek tapi nek sing pas surga katut nggih. Piye? Neraka ora katut dekne nek dhek dadi wong salehah. Bojone neraka dhek gak katut. Itu. Ini di antara 7 itu yang nomor 6 dan 7 itu kemungkinan insyaallah itu bisa dilaksanakan. Man. Iki mang nomor piro? Sedekah? Sedekah rahasia nomor 6 ya. Sekarang nomor 7. Warajulun lan wong lanang dzakara kang eling zikir ingat sapa rajul Allah ing Allah. Dzakara iku eling ingat zikir iku banyak macam nggih, baik dia itu salat, baik dia baca Al-Qur'an, baik dia zikir-zikir umum itu ataupun dia zikir di sini ya baca Al-Qur'an salat nih misalnya. Iku masuk semuanya, yang penting zikir nggih. Khalian hale nyepi dhewean. Kenapa ning kene kok khalian? Mergo wong nek dhewean iso nangis iku dekne gak ngarah ana pamere. Itu ikhlas bener-bener dari dalam hati, bener-bener takut kepada Allah, bener-bener rindu kepada Allah, bener-bener terharu terhadap apa takdirnya dia yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, terharu kan bisa. Ya, terharu dan lain sebagainya. Berharap surga dia menangis bisa saja nggih. Fafadot mongko mili apa ainahu mripat lorone rajul muttafaqun alaih, sehingga mili mripat lorone, maka dia ini termasuk orang-orang yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean kabeh mau lewat, nek iso sing terakhir iki jangan sampai lewat. Diusahakan, saya yakin pasti bisa. Ya, itu yang paling mudah. Ketika kita meningkatkan keimanan dengan amal-amal soleh ini mudah nantinya. Nek sampean gak iso nangis berarti atine sampean itu banget atose. Maka terus disiram terus dengan ibadah-ibadah terus amal-amal soleh terus nanti gembuk dhewe. Nek wis gembuk bisa nangis nggih. Ya, itu penting niku ya. Fafadut ainahu nggih muttafaqun alaih. Wa ana Abdillah ibn Sikhir nggih. Lan saking Abdullah bin Sikhir radhiyallahu anhu kala ngendika sinten Abdullah, ata itu teka sapa Rasulullah sallallahu alaihi utawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi yusolli dalam keadaan salat sinten Nabi. Wala jaufihi nggih. Wali jaufihi lan iku kedue iku tetep ing dalem apa iku tenggorokane Nabi utawa wetenge Nabi. Maksudnya swara sing tenggorokan sing paling dalam nggih. Azizun utawi swara umup. Kazizil mirjali kaya swara umupe banyu ing dalem kuali. Banyu sing digodhog minal bukai saking nangis. Hadisun sahih rawahu Abu Daud wa Tirmidzi fi Syama'il bi isnadin sahih. Jadi Nabi Muhammad SAW ketika sholat beliau menangis. Nabi Muhammad SAW insya Allah bisa. Ya, sesekali tempo insya Allah bisa. Ya. Pas sholat eling sesuatu mungkin eling nikmati Allah bisa nangis. Karena kita eling nikmati Allah bisa nangis. Nggih. Yo intinya nangisnya banget kan ngoten ya, nangisnya banget. Pun sampun mawon nggih. Semoga kita bisa meneladani ini nggih. Bisa hati kita bisa tersentuh, kita bisa menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita minimal paling tidak bisa nggih mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala di antara 7 nggih amalan tersebut nggih. Minimal 1, kalau bisa semuanya alhamdulillah. Wallahu taala alam. Semoga kajian ini bermanfaat, mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala nggih. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.